sesuai dengan tulisan. Ya, baik, hindari Bopo Sri Sunaryo, monggo. Ya kuwi Sri Sunaryo mbok ganti apa jenenge? Nggih, sing digamelan. Ngono ya? Heeh. Heeh. Enggak, Pak. Gamelan Loko Nonto. Ono sing jane ditabuh. Naryo Laras. Nah, kan itu, Pak. Hei, cetakno genahno jenenge apa kok lek? Lah iya. Apa? Gamelane Pak kuwi. Lah iya jenenge apa? Laras. Enggak, Pak. MC kok ilate cawang telu. Santai, Pak. Penting laris. Laris. Ben mandek kene ne aku dadi kentongan kok. Napa iki? Kentongane. Tabuh tok. Lah teko ta. Nah, tata ngati diladeni Pak Esik. Oh, Pak Elek ra aku iki engko tom-tomen mulih malan. Pokoke gak mbek kowe gak hot. Gak hot. Pripun, Pak? Wis saiki ora baskom ning sebloh. Mekulo. Mas. Mas Fadi. Jare aku saiki ora baskom. Lah apa? Sebloh. Jane gak sebloh wing jane. Kuwi gara-gara anu, Mas. Pak iki niteni prawan karo rai saka bokong. Oh, lah nek bokongmu ki bokong opo? Prawan iki jare bokong iki sak mangkok. Ha, lah nek kuwi kuwi. Baskom iki mbuh apa ora? Nggo Pak ngersakke nyanyi napa, Pak Naryo? Nggih. Kuwi lho sing dalu iki jeneng kan para tamu sedanipun. Nggih. Derek Bingah, Derek Tungo, dumateng Adi Mas Mulyono. Sekalian anggenipun badhe mantu benjang-enjang tansah dawah kaleresan calon anak mas pengantin sarimbit dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Kangene semu. Anang dhisik yoga. Yoga saiki kemakine ra mok dibes. Saiki dadi juragan. Di juragan. Bare entuk waduk jelantah. Proyek. Amin. Gelomater KST Kasatrian. Ikang Mijil Saking Janti Aso pimpinan pun Mas Anang ugi Rian Ajaya ABM Son. Masuk Dalikane Oh,
mesti ngono ki lho. Ngalah, dengi arisane wis tak story barang kok dadi joli ora penak.